Testing. Nah. Ngiler-ngiler ya nduk ya. Iki jam pira ya ampun ya Allah. Iki seenek wong tahu ra ya nduk. Halo Bu. Kok kene peteng kabeh nduk ketok ndas-ndas tok kok ya. Delok Atri, wong sikile do ditekuk kok ya kademen kok ya. Hah? Oh iya, kepele ya, kepele. Jeng, sadarane mengaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak sedanten kandhani yo.
Sing Mbah Dok ning kono kae malah wis teklak-tekluk. Mbah Dok karo Mbah Nang kalau nduk ning kadoan ketok mentur dhewe pacaran nak cie-cie. Aku sampe nek tuwa kepengine ya ngono kok enduk, romantis aja kaya tantri. Ijal. Ra penak nduk. Ya Allah, tak kira perang gedhi ngono gak usah. Alhamdulillah sayangku, siang dalu niki katimbalan sowan teng Dusun Puguh, Bancar Tuban punya. Dalam acara memperingati HUT yang ke-80 Merdeka. Iki wis ditiwancine ya nak ya. Kemerdekaan yang ke-80 meskipun yang kono-kono banjir muga-muga ndang surut sing mriki diparingi sehat wal afiat rezeki lumintu pokoknya dongane sing apik-apik ya nak ya sing duda ya ndang rabi sing rondo kaya tantri ya ndang mati ndang rabi lah kowe kan rondo lho nduk tak dongakno kok iso ora kok rumangsane lho ya Mbah Kong, Mbah Dok, panjang yuswanipun. Pokoknya dongane sing apik-apik ya nak ya. Terima kasih matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak kanca. Trimanggala pidalam saking Turi Rejo Jepon Blora ingkang disusupi kalian Bobo Sukono Ceplis. Nggih, iki wis suwi banget ya nak ya. Mbiyen sowan rene iki jarine tahun pira ngono ya nak ya. Kok tahun dudai lho ya. Saiki kepanggih melih, sing tak jaluk kagem anak-anakku kabeh, pokoke nek nguncalo sing tenanan ya nduk ya ben dadi paseduluran kagem warga Bancar mriki terspesial kagem warga Puguh tercinta. Mengawali jumpa sayangku yuk, salam perkenalan ya nak ya. Niki kadukung bareng Novia Audio Sound System, juga apa Mang Riz? SM Audio. Iki Novia kerja bareng SM ya nak ya. Tak lupa sayangku, syutingnya Media Tama. Iki celoro-celoro tak apa nduk? Aku lali nduk. Iya, wonge jek urip. Sargali leteng ya, sing wis moncar ning kono kene ya nak ya. Ayo Mas, iki titipan sini wis dalu, yo tak kenalno no. Tak kenal maka tak sayang kok yo. Ayo sayangku perkenalan terlebih dahulu. Mbak Doniki paring welipur. Yang lagi galau-galau merapat sayangku. Kita goyang-goyang bersama cini-cininya Trimanggala. Mengawali jumpa dari urutan yang pertama guys. Tolong bila artinya bareng Fitri. Kerja bareng Sekar Trimanggala coy. Asal hey kupu-kupu siap makan nasi kalau malam susu blauan enak era karuan susu rondo enak era sepa dilanjut kembali Kang Mas bareng yang punya cantiknya Trimanggala cantik manis iki dadi siji ya nak ya ada Dek Vina ayo Pin kerja bareng Yolanda anyar go asik dilanjut kembali sayangku ya. Yang punya kecil mungilnya Trimanggala coy. Siapa dia kalau bukan Nindi? Ayo Di. Ora kok so mabek grandong lah apa lah nduk.
maju sik bocah tek iso ngene. Kerja bareng. Ayo Riz. Ayo Riz lah. Sayangku, yang punya bokong semoknya terima golo coy, sekaligus bos buah stroberi coy, tobeli ada deh Ima kerja bareng Sagiti. Ayo dok tunjukkan bokongmu dok. Dilanjut kembali sayangku, yang punya rondonya Indonesia coy, ada dek tantri korneto kerja bareng mantan rondo guys. Yomi Celeng terima golo. Ayo guys, jodoharan toh. Dilanjut kembali sayangku, bareng Nadia kerja bareng Tika terima golo. Yoi, di opo airnya di opo airnya di opo. Yang terakhir kali Kang Mas, idolanya arek-arek coy, tinggi semlohai semampai ya. Manis juga ya nak ya, bersama Cahaya Ilahi Beranda. Artis yang pernah masuk Indosiar coy, Cahaya Ilahi. Salam perkenalan dari artisnya terima golo sampun Kang Mas. Barane aja ngono anyos kok sok. Wong adek ngono yo tak miki sisan kengko kok sok. Sampun Mas. Larak ngene kok duwe haluan cara rem iku bonyos iku blong kok nduk. Gumun aku. Iki nyuwune napa Mas? Sinten mriki napa? Kok kawin iku lho. Kawin kontrak ngono lho kok Mas nyuwune napa Mas? Kawin lho ngono ku piye jake? Kok so? Ya Allah Gusti, jane sing apal mlebes, Nduk. Astagfirullah iki sing luwih kawakne gek enek. Aku kok gumun blebes. Pak Den apa niki? Lah nek iki yo rada hot. Iki lho terbaru ora kaya kowe. Kok so podang kuning Mas.
Lho anyar, cah iya lah. Pak De lho sebenarnya anyar ora kok cah iku mlebes. Pisanane piye lek nduk mlebes nduk? Dek saja kok ono. Oh iya. Oke baik. Ijek piye men mlebes men? Heh? Wes ora ono. Kekawaan kok Mas sampean kok so. Dibarengi podang kuning rumiyin Kang Mas. Konjuk kagem Mbah Kong 50.000 kok iya. Ngene iki lho kok so. Kok nek menawa ana bature ya nduk uri. Sing dikepuk sing ndi, Dok? Kene. Iki diganti apa? Kawin kontrak lah ngono lho kok so. Monggo Kang Mas katuran wonten podang kuning. Pamundutan saking Mbah Kong. Oke. Iki apabila wonten pamundutan saking ibuke kagem tombo saya monggo lho nggih. Mboten usah dadak sungkan-sungkan. Monggo. Apa Pak? Gubok asmara, nggih. DJ Podang Kuning, player kondangnya Kota Blora punya John Liminho, kerja bareng Bonyos yang punya manisnya Kota Blora coy. Suara kerasa
manuk kuning sampun. Niki napa Pak De? Pemuda entel apa iki Nduk? Kok entel ya Nduk? Pundi? Karmini lho, lanang nek Karmini iku. Lagune napa? Lali jan lho kok iki piro Pak De iki 4.000 lho. Kok ndang pasane jenengan 40. Mergo wis tengah wengi ngono lho. Niki pinten, Mbak? Lali janjine gubuk asmara. Walah, iki terspesial bengi-bengi iki campur sarunan ya, Nduk. Katuran wonten gubuk asmara Kang Mas. Kanjak kagem ingkang sesepuh nggih. Yang punya gubuk asmara ya, Nduk. Sakiti. Sanggiti tidak lah ya ti. Gedang kluthuk. Ndek awan pira, Nduk? Gedang kluthuk, Nduk? 50 nek tengah wengi ya 75, Dik. Ora, iku wis murah, Dik. Ndek awan 50 ya minimal 75 ngono lho, Dik, kok iso. 1, 2, 3. Iku ora eloke 2.000 iku. 4. Kabeh wong ancen karek 9.000. Gumun aku. Wah, niki napa niki? Oh, tak imboi. Oke, ya. Aja njaluk mik lho ya. Iya, santai, guys. Ayo gubuk asmara sik, De. Antri ya, De ya. Ya. Ayo, Ti. Sinden Rainogo kita. Ora. Ayo nene. Gayeng napa mboten? Ngepas, Mbak. Penak napa mboten? Lho nek kurang penak ya tambahi 5.000 engko tak kandhakno musike. Halah yo. Mbak, tembok iki mentah iki. Lho kok malah 1.000, Dek. Lah iki lho. Lah nek iki yo masuk. Ayo ditarik ti. Catatan sajroning ati. Luntur saya merhati aku kowe dadi garwa merkalen ning gubuk asmara ayo terima kalau budaya ora negane
Dek? Gayeng apa ora, Dek? Kurang penak tambahi 10.000 tak kon menakno. Lah, tenan Dek. Lho kurang 3.000. Rolas iki lho rolas. 5.000 dan dikekno tak kon menakne. Lah, ngene lho kok sok. Pripun? Nggih, mungkin nggih. Ayo, Mas. Cetetan sajroning ati bakal luntur saya merhaati aku kawin dadi karo merkulerit nganggo pokat moro sampun mbok Oke, piye iki mbok entekno sisan ta ora, Mas? Iso dewo tak mut sisan kengko kok iso gumun aku iki bojone sapa lah kok gegedeng ngene. Oke, gentosan ndek mang kagem ingkang sepuh-sepuh sakniki kawin ya, Mas. Oke. Kawin kontrak ti. Iya, kok kawin karo mangan gedang kluthuk, Dek. Aku kok malah kudu ngemut kuwe kok so. Ketoke njaluk gedang, terus gedange mbah gwedhi mbah piye kok. Ayo, guys. Ya, ayo ya Cahaya. Kok Cahaya? Sopo? Nadia. Iku Mas kawin. Duet apa ora? Ya tambah 10.000. Ya Mas. Aja ngono nek bar nyanyi ditambahi lali. Ayo ndang wol. Nek tak ijoli receh, halah ora nek receh ngono kok sok. 100 balike 95. Lah rak ngene. Cek. Duh adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang.
Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Cinta temenan, cintaku ini hanyalah untuk sayang. Adindaku sayang, pada cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Jangan kelewatan Asik. tresnoku iki mung cuma samulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Jatuh cinta kemenangan. Cintaku ini hanya untuk sayang. Akhirnya aku jatuh cinta kemenangan. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. Ayo Salim kok tak jaluk 10.000 lho. Salim kok bolak-balik ile ya. Dek, gedang kluthuk sida ta ora, Dek? 139, Dek.
Lah, yo ora tak sepuro deh. Ya, posing lah kok so. Gedang kluthuk neh, Mas. Jan angel tenan. Ya, deh, sabar deh. Gedang kluthuk men. Jaluan kok so. Piye neh? Hah? Sing nyuwun Bapak Gendur. Engang putih Bapak Gendur. Alah gendur. Ya. Lah ngene bojone cara melok tek ora isin gene. Delok, tutup lawange, Bu. Kok iso. Oh, delok polahe ngono, Nduk. Delok, malah kayak bayi selapan, Nduk, mancal-mancal. Ya, Bu. Hati-hati kowe nek kondor. Kok malah bojo pangling wong ate iso. Tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk. Waduh, tangi turu malah embo, madang tanpa lawa nanging aku nekat embo. Foto pedes kabeh golek tombok godhong suruh, tanpa basa-basi ra kenal kata pekewo. Aku lali tenang matane ora kelingan, mau bengi opo aku juga tidak paham. Koyone rong tuane kok aku gampang lali, awak teles kabeh opo aku jegur kali. Efek gedang kutuk rasa penak mantuk-mantuk, tak kira dangdutan jebol pitik padha buruk. Tiwas joget-joget goyanganku kloget-kloget, ora wani ngaleh aku krasa ngaken. Tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk. Dijelimin hang. Terima golo budaya. Ora neko-neko lho, Mas. Nyampleng ge. Kerja tidur makan ohong. Ohongnya lho, Mas. Tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk. Waduh, tangi turu malah emo, madang tanpa lawa aku krasa ngeluh. Foto pedes kabeh kok tombok godhong suruh, tanpa basa-basi ra kenal kata pekewo. Aku lali tenan nyatane ora kelingan, mau bengi ngopo aku juga tidak paham. Koyone rong tuane kok aku gampang lali, awak teles kabeh opo aku jegur kali. Efek gedang kutuk krasa penak mantuk-mantuk, tak kira dangdutan jebol pitik padha kuruk. Tiwas joget-joget goyanganku kloget-kloget, ora wani ngeleh aku bengu kaya benyek. Tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk. Tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, tok gedang kutuk, gedang kutuk, gedang kutuk. Lah iya. Gedang ana sing enak gedang susu kok malah milih gedang kluthuk Dede. Ngono. Efek gedang kluthuk rasa penak mantuk-mantuk. Apa Tri? Mama. Apa iki? Iya. Kasunyatan. Oke. Nek nuwun sewu Mas, nek nyawer aja sithik-sithik ya. Engko ora ndang bar lho, Nduk.
Sing kabeh ngono lho Mas, para akeh lah. Ya? Iya lah ngono lho kok iso. Ayo sayangku, katuran wonten endi Mang? Dhisik endi ya, Nduk? Muara hati. Oke. Muara hati, men. Ayo Riz. Apa mboke bar gedang kluthuk kok so? Mas Apa aja dudur, neh? Dak. Mas Min. Aja dudur. Enggak tak unjukno dhewe kok. Apa tek ana silite kuning apa? Apa iki? Ma aku mau lagu tek ngono ku lagu apa? Lagu apa ta, Mbak? Jake rungokno Riz. Lagu napa, Pak? Silite kuning. Sri Unik. Sri Ya Unik. Allah, iki jane kupingem tau mbok koloki to Berarti- le, Mbok. Berarti kupingku. Apa rokok karek adae nek mbok nyawer. Coba katakem coplok yo tak kei. Lah kayak kira-kira yang mentol nyawang. Ora. Ayo bahaya iki. Ayo ayo. Ya Allah, astagfirullah. Oh, bos. Ku mencoba arungi samudra hanya untuk mencari di mana kini berada. Sekian lama ku nanti tiada kabar kau beri, menunggumu aku masih di sini. Digoyang tipis-tipis bareng terima golong. Lagu kok sumur, Mbak. Kisah ketok Nduk. Kisahmu. Oh Aku tidak, gak yakin tidak. blas. Kisahku gedang kluthuk mang lho. Oh, hong. Yo, Hai sang bayu, kabarkan padanya ku rindu belai sayang kasih mesra. ayo Ki, ayo. Perahu kayu, Ayo Yul, muncul Yul. Muncul Yul. Son, ini. tanpa yang kehampaan yang terasa. Masih adakah ku di muara hatimu kasih? Di sini ku di sini menantimu di pelabuhan rindu. Terima golong. Tanpa dayung ku mencoba arungi samudra hanya untuk mencari di mana kini berada. Sekian lama ku nanti tiada kabar kau beri, menunggumu aku masih di sini. Terima golong coy.
lagi, Mak. Oh, Pasukan apa ki, Mbak? Ayo, Mak. Wahai sembahyang, kau berikan pada yang ku rindu belai sayang kasih mesra. apa Mas? Apa Mas? Tanpa dayung pun coba arungi samudra untuk mencari di mana kini berada. Sekian lama menanti, tiada kabar kau beri. Menunggumu aku masih di sini. Menunggumu aku masih di sini. Sampun, Mbok. Oke. Piye? Iya ngantuk ndang turu. Iya kok suwe-suwe kok kaya boneka cah iki. Santet, Mas sampun boneka Barbie. Apa Mas? Tali kotang. Lah tali kotang kok 15.000 iki ndak. Iki gedebok ta apa ta? Yo ndang adol wedhus, Dek. Nyawar 39 kok ape adol wedhus. Ayo Mas kasunyatan, Mas. Ayo Tri kasunyatan, Tri. Duet Kang Mas. Oh nggih. Mike teng mriku, Mas. Mas sing niki kakno. Iki bojone ndi nang dimiki jake Bu ketok. Maksudnya nanti gawekno susu Indomil. Ketoke kurang nggih. Kurang vitamin yo, Nduk. Ayo sayangku, katuran mantan kasunyatan. Terima nggono. Yo, tekmu tekno tekku tekku mentol tekmu gandol. Takanya sadul-adul. Sogroan. Mau Mas, Ayo. mau iki ketoke eli yo. Jajal sik to. Mau. Pena. Sawangan juga deh to. Lho malah koyo garengan. Boneka santet teh, santet iki. Ene ndek kae mboke kok mentolo ngemiki yo, Nduk. Iki malah barongan kandhani ya. Sumading wong liya Ngapuran anakku yen ninggal desliramu, nanging atiku wis tututuwe. Maju atri ape ngesun andeng-andeng ngene kula kok so. Sakrungu apa panyunanku, muga kowe enggal entuk gantiku. Terima. Urung tok kono Mas. Sing
lelakon iki aku wis Aku capek nunggu kamu, Mas. Sabar. Oh, Hong. Kok suka? Ngapuran aku yen ninggal kesiramu nanging atiku wis tutut kaimu Gusti tansah krungu apa panyunanku moga kowe enggal entuk gantiku Wis cukup lalekno timbangan loro perkara tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumandeng wong liya kepisane Krisna sur Oke, niki ngeten nggih pun jam kalih soalnya katuran wonten tali kotang bakso niku sampun. Nah, nuwun sewu sing dereng katuran benjing nek sewanteng mriki melih. Mbok bile manten iku ya nduk sapi mana, wedhus mana. Duh, wis pin ya Allah iki jam pira lho pin jam 2 lho pin kae. Aja ngono lho Mas. Iki wayahe kok kerja makan. Aja melok-melok kowe moh. Kok malah kok iso. Aku turu. Asam ora kudu piye kok iso. Ayo Mas, tali kotang. Ayo. Tap-tap layar tali kotang. Kita bergoyang kembali Mas bersama nang tekna Mas. Fitri Fadul. Ada tali kotang buat pacaran semua bersama Ayo, Tri Mas. Manggolo Budaya bersama Via Audio dan juga Asa. Trimanggala budaya Ora neko-neko. Kerja, mangan, mau aku ra ngerti. turu, apa mau? Oh. Iku sing penak ora melu-melu. Iku gone boso gone boso Boso mundo mbako. Jod sak kotange. Saiki lagu ilang saslirane lunga menyang enti tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki iki sajen regane
Jangan lupa tetap Pray. terima kalau budaya. Pitik sama aku pitik dicueki, aku pitik dianduri, aku pitik pitik pitik, aku pitik pitik pitik, aku pitik intro mo, wah kakak ini lho mo kowe. Ngawer mas, matur suwun nggih mas. Alah geng geng geng. Sawer aja. Matur suwun masku. Geng geng. Ada semua. Mbak, satu sewu sinaran empat. Wes jam loro mas. Jam loro. Separo lho ya. Separo. Separo kelemporan tak gelem nyuwun sewu. Kan sinaran kan separo. Uru yo Pungkasane kowe ilang dengan dinggon kugoleki otak kali. iki masaline tak kundurake mergo peparang-parangake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semene wae. Tukang mas antuk basuki aku ora bakal lali yen Gusti keparengake mesti bali. Cahaya rene ndak cahaya separo ya separo. Mau lho kok kowe kok malah mangan lah Tri kok iso sinarengan separo tok ae. Lah ngene iki lho kok iso Mas mang ning ndi kok iso. Bakdo niki sampun nyuwun sewu pokoke. Heeh ya Nduk ya. Sedereng katuran benjing kemawon Mas nek sowan teng mriki melih. Mah, gak usah. Paling adol wedhus gudiken kok iso. Sinarengan Mas separo. Ampun Mbak niki mboten dangdut kok ya. Sithik edang padha rata. Lakone ya panyunan. Heeh. Cunda. Oh, mau cunda. Cunda lihat kamera Cunda.
ya. Jangan ohong di jalan ya. ngobrol ra ono entek ing tengah wengi nek tes embun sing ngancani sampeyan koyo lagi kasmaran tengen aku takut keparengan matur suwun Ongkak dik, ongker mas, masukin ya mas. Ohong. wis susah Kentak, hehehe. Kepak kayes gadul, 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 gadul. Ayo iki kebun stroberi yo, Bang. Gadul, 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 gadul. La, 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 la. Ya, la, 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 la. Wes, kelang. Hey, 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 hey. Ayo ya. Ayo mak, berenang, ayo berenang. Terima kasih matur sembah nuwun. Nah, dolan wis sampeyan wae. Monggo monggo Dorayu, monggo monggo.